Pihaknya. Ini kan anu nih, cakak ini gigi. Ini kan anu ya, pas kulitan ini ya. Kulitan ini. Tapi ya api melewat. Ini nih sing sampun nopo nopone mau nih. Oh, iki papat numpang. Sing ngisor apa dhuwur iki? Iki mbung. Iki sing sapu ngisor, sing ngreci ngono ki mau sing wis rangirin. Serang ya. Oh nggih. Oh iya. Iki kok ya bolong ngene ya. Ilang gitu. Oh, ilang ya. Oh, iki nganu to ya. Numpang sikrapi kok. Nggih. Mulai tak kulit sing nyala iki. Kulit. Di pelen jopo sing apik. Pancen iku. Iki bapak dia lagi. Oh iya. Siap-siap. Ya sing ndamel lamun iki. Meja kantoran. Oh iya anggitku apa sembungan itu ya. Lim-lim. Dilurus ning ngoten ta? Nggih. Ya itu tekniknya. Sing anu dhek ngudi iki. Apa nih lek ngarani? Iki mainan tenan. Kita lek ndhuwur. Pucuk gantungan tengah. Gantungan tengah. Lah kita lek pucuk ndhuwur kan kita? Gantung. Gantung. Oh, nganu. Tapi kuwi ndhuwur ta madhep munggah ta? Oh, ngono. Nggih. Nggih. Iki berarti ning jero to iki? Iki ning jero ning gantung. Kene kuwi lampu apik. Anggitku iki ning dhuwur ya iki. Berarti kok ning dhuwur. Iki ning kene dipotong. Nggih. Rupane lha kene tuwane mahkota kaya ning bali iki apik ning dhuwur. Malah iki madhep mengisor. Anggitku iki malah nganu. Ya, pun siap. Halo teman-teman, welcome to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lagi lihat progres pembuatan gazebonya dan untuk si kurang-kurang kayunya masih dipotong, teman-teman. Itu tulak. Mboten satu lepun. Lepun niku, Pak. Ngeten, Mon. Ini untuk apa lek ngarani? Mainan gazebo. Mainan ya. Nilek ke lampu gak ketok kembangin, Gus. Ora perlu lampu ora apa-apa. Anggap ki lampu cuke ngene utuh to. Dur gak. Ki engko ketutupan ning ngono. Apa iki? Siap. Dibuat teman-teman. Sekarang kita lihat nganu pemotongan lagi nggih, sing kurangi nggih. Ayo. Kayune teman-teman ya, ini kayu jati. Campur mau nih ambek waru. Oke teman-teman, ini pagi-pagi ngopi dulu sebelum lanjut. Ini lomboknya katah nih gue, menggelek kirang kere. Yuh, begung krah. Raja selendang. Oke, enak tepo itu iya deh. Ini resmi pak, enak plate nomor nih. Enak plate loh. Enggak. Enggak. Buatan pacet nih. Buatan pacet nggih. Buatan desa pacet nih rugi aku. Langge. Grandong nang ngene lek. Lak sami nggih grandong nggih. Desel napa-napa nang ngeten iki. Selendang. Selendang. Maksudnya koyo sing damel nyelep gabah kaya padha jenenge. Iki kok grandong. Oh, lek niki. Lek niki mboten grandong nggih. Circle, nge. Oh. Nge. Tayang ini. Ini proses penggrasian ini. Mau dirajang teman-teman ya.
teknis ini Gus Marjuki nih untuk arsitek yang anu gazebo. Nanti bahan-bahan yang diperlukan ukurannya langsung di anu serahkan kepada Pak Graji selendang. Nah, mesin ngeten iki aslinya bentuknya pripun, Pak? Niki cara tumbas ngeten iki napa memang membuat sendiri bentuknya ngoten? Iki langsung jadi langsung ini ya. Dadi ngene iki ya. Memang ada yang jual ngeten iki, Pak ya. Tapi iki koyo modifan yang memang wong-wong kene, wong Indonesia kene ya. Gaya-gaya dhewe. Enak setang bunder barang. Dan ini jok, joknya langsung ke papan kayu. Yang kena dijeglek nih kengko. Oh enak. Mepet mesin. Beli ya orang nyemprot rene kengko nih. Dul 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 dul. Kita review geraji selendang. Ada yang circle itu yang bunder kayak. Arane circle. Selendangnya membawa banyak cadangan gitu teman-teman. Ini biasa untuk geraji, pengerajangan. Kalau sing selendang ini kita lebih tipis ya.